Tak review no omah modern di batas kota Surabaya. Ukurannya 5 kali 10, regane murah pol, mek 200 swidak. Free-ne wakewan. Le masalah tonggo sepilno aja wis ruwa merek yo, wis gak tonggoan karo dalbo maneh yo utawa demit yo. Wis langsung masuk aja yo. Lah, carport ojo kuatir rek yo. Mobil opo ae masuk kaya mobil Avanza sik mod lah rek yo. Nang kene wis tak kekran kena gawe nyuci ya. Lah, fase tampak depannya wis kaya ngene. Nang kene batu alam ono lampu hiase terus nang kono iku kaya motif figura ngono iki rek yo. Lek sampean gak cocok geduken gantian fotomu ben ketok estetik ya. Terus nang kene iki ono terasan rek yo. Kena gawe nyantai-nyantai lek isu karo rokokan kaya gak duwe dosa, karo ngintip-ngintip tamune sapa lek Bang Titin awanti-wanti wis gak usah digawe mlebu menjero. Oke. Lah kusene wis anti rayap almini rek yo. Lho, ruang tamu utawa ruang keluarga sing super gede langsung terhubung karo dapur rek yo. Lek sampean duwe tamu pangga enak kongkon gawe kopi dhewe ae yo. Lho, plafone wis drop ceiling gede, ono lampu hiase gandul-gandul ono telu nang kono iku ono kaca. Dadi omah iki pencahayane apik rek yo. Lah iki langsung ono dapur sing super gede, ono mini bare rek yo wis. Enak lah. Wis, saiki langsung nang kene, Cak. Iki kamar pertama rek yo. Kamar pertama gede kene gawe ambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Ngene iku ya. Lah, pintune sliding rek yo, lunyu koyo welut kejugur uli ya. Wis. Saiki langsung kamar kedua Kamar kedua wis hampir padha lah karo kamar pertama. Pintune padha, sliding lunyu kayak welut kejugur uli ya. Wis. Terus nang kene iki ono keran rek yo. Nang kono akeh pembuangan kene tak colokan bek menawa sampean pengen ndekek mesin cuci. Lah nang kono iku fiber rek yo. Wis. Iki kamar mandine rek yo. Kamar mandine gede kene gados wong 17 rek yo. Lek 20 gak muat yo. Klosete nggih kloset duduk shower ready rek yo. Wis tak keramik wis anti rembes-rembes lah. Wis langsung digas omah iki mumpung murah pol, lokasine gak ado-ado teko Surabaya, tepatnya di Desa Banyu Urip, Pakal Beji PDAM. Ukurannya 5 kali 10, regane mek 200 swidak. Free-ne akeh, wis free pager, free kanopi, free AC, free kipas, free kompor. Njaluk apa amane? Free sandal, free kopi. Wis langsung gasen survei lokasi. Engko selak kauman. Info lebih lanjut atau mau tanya-tanya survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.